Gundul gundul pacul-cul gembelengan, nyunggi nyunggi wakul-kul gembelengan, wakul klimpang segane dadi salatar, wakul klimpang segane dadi salatar. Gundul gundul pacul-cul gembelengan, nyunggi nyunggi wakul-kul gembelengan, wakul klimpang segane dadi salatar, wakul klimpang segane dadi salatar. Waduh, lagi nembang apa to, Nduk? Niki lho Bu, kula lagi nembang sing ira-irane gundul-gundul pacul. Walah, nembang gundul-gundul pacul to, Nduk. Tembang kasebut kalebu salah sijining tembang kang apik. Apa kowe ngerti makna saka tembang gundul-gundul pacul? Kula mboten ngertos Bu. Lah, piye to, Nduk? Yen kowe nembang iku kudu ngerti makna saka tembange, Nduk. Inggih Bu. Walah, Nduk. Mrene yo, Nduk. Dak tepake jilbabmu lan ibu nyeritake makna saka tembang gundul-gundul pacul. Lajeng tegesipun menapa Bu? Gundul kuwi nduweni teges pakurmatan tanpa mahkota. Pacul kuwi nduweni teges kamulyan saka manungsa kang diukur saking petang perkara, yaiku piye carane kanggo lambe, irung, mripat lan kuping. Umpama petang perkara kasebut ora bisa kelakon nganti apik, kamulyanan saka mangsa kasebut ora bakal becik, Nduk. Gembelengan iku tegese gedhe sirahe lan aja ngrasa bisa nanging rumangsa. Dudutane gundul-gundul pacul gembelengan iku yaiku penguasa sing lali kanggo netramake rakyat ing urip bebrayan, Nduk. Oh, Danastri sampun ngertos Bu. Padha tembang salajengipun kados pundi tegese Bu? Nyunggi wakul gembelengan iku nduweni teges pemimpin sing lali karo kewajibane, Nduk. Dadi masyarakat iku akeh sing susah lan akeh sing sambat ing panguripan, Nduk. Gundul pacul-cul gembelengan, nyunggi nyunggi wakul-kul gembelengan, wakul klimpang segane dadi salatar, wakul klimpang segane dadi salatar. Gundul gundul pacul-cul gembelengan, nyunggi nyunggi wakul-kul gembelengan, wakul klimpang segane dadi salatar, wakul klimpang segane dadi salatar.
napa kang kedadosan kaliyan panguwasa kang kados kalawau Bu? Wangsulane iku ana ing mburi tembang kasebut Danastri, wakul glimpang segone dadi sak latar. Lah, iku nduweni teges menawa yen pemimpin wis ora becik bakal nyebabake masyarakat melarat lan panguripan iku bakal ora becik sisan Danastri. Kaya ngono iku tegese saka tembang dolanan gundul-gundul pacul Danastri. Wah, apik nggih tegese gundul-gundul pacul kuwi. Saiki Danastri ngerti. Mangke Danastri badhe dados panguwasa sing kang becik kagem Danastri lan tiyang sanesipun kanggo kahuripan lan sakliyane. Iya Danastri, makna saka tembang gundul-gundul pacul kuwi ora mung dienggo kanggo presiden lan pemimpin, nanging bisa dienggo dening awak dhewe kayata Danastri. Supaya Danastri iki bisa nduweni panguripan kang becik. Matur nuwun Bu. Danastri badhe dolan dhateng griyanipun Gandawati nggih Bu. Ya wis, ati-ati yo, Nduk. Assalamualaikum. Gundul-gundul pacul-cul gemelengan, nyunggi-nyunggi wakul-kul gemelengan, wakul klimpang segane dadi sak latar, wakul klimpang segane dadi sak latar.